tes testing testing jangan katas penting gara-gara bojoku lunga aku iki tambah nelongso nuruti cintamu wayahku iki nandang rasa kaget aku ora kaget ta bojoku lunga Lah iki wis ana wakile. Iki wakil. Apa? Iki ya pokoke Joko Imbok. Telung taun bojoku aku dicare iyo sawang wadang saya kepikiran aku pomo tuwa sampeyan kaya iki ora ayo kok kebangetan uripku aku kangen bojoku mlayu bojoku lunga jaluk panjenengan tidak dicina kecupan tanah kodon sorene apa ono WA ono WA ya tiru artis ning TV-TV CPK ngono kae kecoba tondo keluarga kecupi bilang cinta kecupi menandakan cinta kecubulune kaya cokot jakura nek kaya cocok Dracula ya kok geteke metu. Ya meh kurang sithik. Ana kok iku jenenge ora dicium ning dikrakoti. Ha iya. Terus lanang tambah ketimbang. Bocah wedok tambah merangsang. Kecupulune rupane abang bareng digrayangi kalungin ilang. Aja sembrono bareng digrayangi kok tak kira merangsang kok malah kalunge ilang ya kok. Lah iya wong wanyene ora pacare wong malah embo-embo dadi pacare malah copet. Kok maling copet. Copet iki ra ketara lara nyolong, wis ketok mau terus gaut kalunge ilang. Pancen saiki kudu diati-ati saya duwe anak putri. Diulang ibadah sok nek gedhe ben karo wong tuwa bekti ora wani. Ora wani. Kaya diangga ngene iki, Pak.
Iya dianggalangan iki ya didongakno Nduk. Muga-muga dadi bocah pinter. Sebabe apa pinter karo bodho iku bedane kesaya kadoan. Contone sing bedakno wong pinter karo contone wong pinter iki lho Nduk nek karo bodho. Iya. Lagek padha-padha nginjen. Oh, nginjen pinter karo bodho beda. Bedane Wah, nek wong bodho kaya tanggaku nginjen. Oh, kowe ngenane dianten boto raine kok. nginceng sapa? Nginjen wong adus. Lah nek ngincenge wong pinter ndak padha ae no, Pak. Nek ngincenge wong pinter, nginceng kamera. Penggihane nyuting suwengi ngene iki ora mati 1.500.000. Oh. Nginceng karo lungguh ngene iki. Iya. Nek ngincenge wong bodho kaya tanggaku nginjen wong adus malah diantem boto raine. Mergo kuwi porno. Lah iya mergo saking bodhone ora duwe kepinteran nek nginceng pinter nginceng kamera ngene iki wis ketok moto kecekel dhuwit. Oh. Pinter temen to, Pak. Lagek segi kok nginceng. Terus Lagek padha-padha njupuk watu. cukup grosok watu ngono kuwi. Iya. Iki pinter karo bodho ya beda. Bedane apa pas aku nek jenenge njupuk watu ya padha le, Pak. Ya ora no. Nek wong bodho, Nek wong bodho paling sedina put njupuk watu entuk sak rit utawa sak truk. ya. Paling bayarane mentok 100.000. Nek wong pinter nek jengkok watu seret 2 rit ape kuat 5 rit 10 rit wong ritane padha. Ya ora, nek wong pinter gak iku. Lah carane Padha-padha njupuk watu nek wong pinter njupuk watu cilik entuk dhuwit puluhan juta. watu apa? Watu ginjel. Kowe tau ora njupuk watu ginjel ngantek sak rit. Iku jenenge ora watu, iku jenenge penyakit. Lah iya. Dadi dokter ya. Iya. Padha-padha ngetok. Ketok. Pinter karo bodho ya beda. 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 Contone Nek bodho ngetok kayu sedina mentok 150.000. Bodho. lah saiki nek pinter Nek pinter ngetok tris 1.200.000 nganti tutuk sedilut kae. tris Sedilut ngono ta? sedilut tris sithik. Lho iku ngetok apa? Lho ngetok cah sunat. Iya. Kowe tau ora wong ngetok cah sunat nek dukur 2 meter 3 meter. Cakep. Wong ngetok sunat tok 2 meter wong nggon 15 cm. Lah iya. Oh Lah iso. saiki tak takoni. Kowe bahas perkara sunat. Saiki kenapa wong duwe gawe kok ana duwe gawe sunat iki sebabe apa? Lho, sebabnya ya yen umume nek bocah iku disunatno kudu duwe gawe. Mergo agamane Islam panjine kudu sunat. Kudu sunat. Kliru. Lho, mergo ajene adat istiadat Jawa. Ora kliru. Lah sebabnya apa aja nang digawe sunat? Mergo ana wong wedok. Lho. Lah kok ngono? Lah saiki lho nek ana wong wedok sunat dienggo apa? Lah dienggo apa? Lembo. Lha ke sunat kok apa? Apa meneh wong nek awake sehat kok ora gelem sunat, wis kerja ya ta? Wis sehat, wis sunat, kok ora gelem di bojo utawa omah-omah malah wong goblok neh. Ngono ya. Oh iya no, wong sunat mergo ana wong wedok. Nek ora ana wong wedok sunat dienggo apa? Lho berarti ki nek ora ana wedok ya mau sunat. Malah aku yo mau sunat dalem tambar lincip. Mbok bar piye? Lincip. Omongane wong iki. Ya jane wong sunat ya ngono kuwi. Ah. Lah kenapa? Aja ngono perkara sunat dumbar lincip lah apa. Ayo kabeh ya jane ya wong sunat ya. Lah meneh tek penggawean tah apa wong dagelan lah dhewe-dhewe kok Ndut. Dagelan lah beda-beda. Bedane apa? Nek dagelan padha menghibur. Ora menghibur ya padha tapi dhewe. Dhewene manggon ndi? Aku biasane nek ndadel campur sari. Oh ngene kok metune jam 10 bengi. 10 sore. Sing nonton ya akeh. Bayarane angger metu jrit paling mentok kok sithik 1 juta. Ya. Terus dagel wayang. Wayang. Mentune limbuan Mingguan jam 11. jam 11. Bayaran ketok moto ya 1 juta. 1 juta. Dhewe arep dagelan ketoprak ngene iki. Lah bedane apa dagelan karo dagelan wayang kok campur kali? Ora dagang toprak mentune jam 2. Bayaran 300 selawe sing delok karek 8.
kok salahmu dhewe melu ketoprak siswa pirang-pirang tahun dibayar 320 gelem. Lho, lah kowe lah wong aku wis 600 lho. Sedina? Telu. Lho. Telung dina. Malah mek 200. Ora masalah perkara bayaran sithik nek diklumpukno ya dadi akeh. Bayaran akeh nek ora iso ngenggo ya tak nganggur. Lho ning kene ya alhamdulillah puji syukur dumateng sadan Allah Subhanahu wa taala. Bilih piyambakipun Bapak Agus Winarno kersa nimbali siswa budaya. Iki matur nuwun. Panggonan ya nggon rias ya kanca-kanca panjak iki matur nuwun kabeh. Iya, Pak. Wis diwehi panggonan. Oh, mergo apa? Ya matur nuwun karyanipun Bapak Legi, Mbah Legi. Iki biyen jaman aku durung melu toprak ya tau nanggap toprak siswa. Daglane wis kowe. Durung. Sik anu. Daglane sik Pak anu menthik kok menthik iku. dagelan bakaran yo. Menthik apa? Pautik. Uthik kok menthik. Sing penting ra padha tike. Lah yo beda kok menthik kok karo uthik lho iku jenenge Padha tike. Gede jenenge wong. Mula bengi iki Pak Agus Winarno iki piyai kang bejo. Kok iso bejo? Iki pas aku malah wonge malah rugi lho, Pak. Tek rugi. Karena aku ketoprak duwe metu sak mbok ki wong sing wedok golek iki duwe tak titipno sapa? Duwe tak kena sapa? Berarti malah kalong rugi. Kalong tapi sing digawa ketoprak iki jeluwe akeh timbang sing digawa ketoprak. Lah kok iso? Lah iya no. Bojone manggon. Lho, didelok saka jenenge. Agus Winarno. Kowe apal basa Jawa apa ora? Sing ndi? Sing Hana Caraka, Alah. Data Sawala, Padha Jayanya, Pogo. nek diwalik dadi donga, Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawasata Daka Racanaha. Iku sing angel. Isa tara Hana Caraka, Data Sawala, Padha Jaya, Maga Badanga, Ngata Bagama, Nyaya Jadapa, Lawasata Daka Racanaha. Apal apa ora? Ana Caraka Data Sawala Padha Jayanya Maga Badanga. Ngotok bokong Maratuwa iki yang muni ngono. Iki mergo sing mirsani siji loro iki piyai sepuh, dagelane kudu tuwa. Berarti aku gak melok. Ya melok nek maksud Dagelane kudu tuwa. sing diomongno iki bab Jawa bab tuwa. Ngono. Sebabe apa kok Pak Agus Winarno iku diitung tiba bejo sebabe wong urip kanana hitungane. Ya ra. Lah hitungane wong urip piye? Ngono kae jare mbahku. Piye? Entek meneh teblok mati. Wong gawe ondo, wong gawe ondo goblokem iku lho. Kasing iku. Dudu Iku gak apa? gawe ondo. Gak ono ya urip kok. Ya urip rak wonge kok. Lah ondone mati. Ondone mati. Wis goblok ya. Itu kae mau gawe ondo iku. Anu sing iki lho, Pak. Piye? Gunung Cukur Segoro Asat. Iku pak hitungane wong mati malah. Mati ta urip sik. Ya ngono kan jaluk aku hitungane. Lah hitungane wong urip sing piye? Alah, bal gila ya apal. Sing Ya piye? enggak. Sing piye? Hitungane wong urip iku bejo Cilakapati. Bejo Cilakapati. Wong urip dadi nek gak bejo, Ya cilaka. nek gak cilaka dadakane. Ya mati. Ngono. Tapi nek hitungan tiba bejo, jenenge tetep bejo. Lah kok Pak Agus Winarno mbok arani bejo iki carane ngitung iki. Jenenge Agus. Agus ku go wo no. Mudeng ora kowe. Agus Winarno, Hogo Wonono. Nah. Ho siji. Oh, iya. Go 17. Tenan ta ora? Jajal diitung ah. Ana Caraka, Data Sawala, Padha Jayanya, Maga. Iya. Ah iya. Apa lho? Ah iya. Nek 17 karo siji 18. 18 angkane siji karo 8 dadine 9. Iku lagi Agus. Simpen sik ditambah Winarno. Sik. Tak simpen iki. Ya dieling-eling maksude. Winarno wo 9. Ana Caraka, Data Sawala. Iya. Wo 9 berarti 9 karo 9 18. angkane Siji karo 8 dijumlah dadine 9. padha wae 9. Terus pungkasane huruf no karo no. No loro, no ya loro karo loro ditambah menjadi 4. Ya. Oh, 4
karo 9. 4 karo 16. 13 tak kecek. Ya kene celana tak. 13 angkane 1 karo Halo. dijumlah dadi 1 karo 4. diitung nganggo bejo Cilakapati. Bejo Cilakapati, bejo. Berarti Pak Agus Winarno bejo. Halah. Wis dadi guru sak kerabate sak pameline do dagang nang nggone luar Jawa sukses. Ora percaya. Ora percaya piye kaya. Jenenge tetep tibake kabeh wong jenenge wong. Ya ora mesti no. Wong jenenge ku biyene lagi gawe dibancaki kok. Tetep tibane apik kabeh. Ora mesti. Jajal jeneng kuwi to. Jenenge sapa? Aliando. Aliando ngene wi. Lah ke yo mangkel wong jenenge kancane dhewe ning jeneng sapa? Jenenge sapa? Anu cepuk. Sepuk ora tau lunga. Ora wani. Ora wani. Wis ane gendut takok. Gendut. Go 17. Ya kabar Pak. Winarno Mang Agus. Do 12. Ana cara kodhok 6. Do ana cara kodho. Tasa wala padha. Sing do 12 karo 17. 29. Angkane 2 karo 9. nek diringkes dadi 11. diitung nganggo bejo Cilakapati. Bejo Cilakapati, bejo Cilakapati, bejo Cilakapati, bejo Cilaka. Ora kaya Pak Winarno, bejo. Liru lek. Tek liru. 11 iki jeh rong angka. Ha iya 1 karo 1 dadine Ditambah 6. 1 karo 1 berarti 2. diitung. Bejo Cilaka. Oh, malah kecekakna kowe. Andane kok iso. Cilaka kok malah cepet. Malah cepet. 11 lah wis. Cara Cilaka beda suwe. Lah kuwi. Lah mosok jenengku mati buat Cilaka Pak Agus ya ora le Pak. Lah ya mata kandakno Pak Agus Winarno iki bejo. Ora percaya jenengem Kelenteng. Ko 5. to 19 karo 5 19 karo 24. 24 angane 2 karo 4 diringkes dadi 6 6. diitung nganggo bejo Cilakapati bejo Cilaka makmur Ono sing kliru iki. dek niru Mang ora ono makmure. iki saiki makmur teko Jajal baleni. bejo Cilakapati bejo Cilaka makmur Modar. Mati kok makmur. malah aku malah saya rekoso ya Kok ora angger wong jenenge gak bejo kabeh, Pak. dhewe ah Lagi modar. Lagi ya. Lagi. Lagi. Kok padha bejo lo 10 go 17. go 17 10 karo 8 18 angkane 1 karo 8 nek diringkas dadi 10 katane wong iki wis go 10 lah notaku kok 1 karo 8 10 sama mah 10 lho kok 10 mah kudune 10 dan nek sama kenapa rawani cangkemem berarti yo bagus tenan ya Pak Pak iya didukung langsung sepenuhnya oleh pilihanipun Mbah Legi berarti Mbah Legi bagian pendukung sing bejo kula nganti kapan lah Mbah Legi yo gak tau kecut mesti legi terus sesuk didilat wong matamu ana jeneng Legi kok ora tau kecut ya lah ya ora tau angger kok gathok-gathokno nganggur kuwi jenenge lah piye kaya ya paling ora hitungane kok wong Jawa ngono kae golek pasaran dina pon Legi paing ngono kae mula pilihanipun Bu Sugiyarti, pilihanipun Pak Agus Winarno, boten tilaran pilihanipun Mbah Legi, didongakno muga-muga diparingi rezeki sing gampang. Amin. Ya ta sehat, panjang yuswa. Amin. Ya ta muga-muga iso ngrawuh kabeh sak keluargane. Iki sunatan Angga nangga petoprak, sok ben mantene Angga ya nangga petoprak, panggungnya ajek no kene, syutinge ajek Oka, sone ajek Mbah Seto. Moh. Tek moh lu. Moh. Ngantene Angga kok moh kuwi. Moh. Lho tek moh. Nek sunat utawa anggar sekolah lulus syukuran ditangono ketoprak aku jengkel. Lah ya nek ngantenan tek moh lah apa? Ya mono malah aku bingung. Bingung piye? Lah aku sampe ndagel karo sapa? Ya karo aku. Kowe dhewe urip. Ya lho. Wong kaya karek 5 tahun kan paling.
Akhirnya mbok tekek saiki. Ngam. Sehat, Pak. Sehat, Pak Afiat. Iki muga-muga piyambakipun Bapak Agus Minarno bombong atine utawa bunga atine merga sedina sewengi pundutan lakon diaturi kabeh. Nah, iki mau Rino karo bengi lakone ana sambunge. Anjane urutane, Pak. Lakon Rino karo Awan iki mang urutane nganti engko Damar Wulan dadi ratu. Dadi ratu. Muga-muga ora kanggo dianggap besok dadi wong gedhe ora wae gedhe kaya aku ora, ning dadi wong pinter sing sukses. Apa ngerti dadi guru kaya bapake? Iya no. Nek ora pengusaha wira swasta sing penting sehat. Iya guru lah kan pinter wonge. Padha guru kan tunggane nulis padha ae. Tunggane nulis, padha nulis nek kowe bodhoe winginane tanggaku dicekel polisi lho. Nulis cekel polisi ku nulis belajar. Nulis pinter malah nggo dodol togel. Jenenge kok nulis sing perkara dicekelene perkara bakule togel. Lah ya mergo bodhone. Pinter ning dikominteri wong kuwi gak kena. Iya. Kula ning kene alhamdulillah iki kanggo mangahi bagus sedaya Bapak Ibu tamu undangan sing ijeh songo tapi ora ijeh. Iki dijakek lho, disoteng kok. Iya jakek. Sing anu kiwa panggung, tengen panggung wis ora ono blas. Sing kono ndi lek ngarani? Depan. Depan apa ndi? Sing kono depan, sing kono ya belakang. Di depan kabeh. Sing depan kabeh. Nek sing ngene depan, sing kono belakang. Belakang iki kono. Iku belakang panggung tak. Iki pancen depan panggung ya, kono belakang panggung. Ki mudeng kok ora depan ku ndi? Iki sing ngarep Bapak Ibu. Lah sing kono? Sing ning mburi kok adoh kan belakang. Belakang jak kono adu. Goblok ku piye? Goblok lah aku sing penting cilaka ora blongkone. Ya ora kan nesu ngono. Kok yo ngono maksude iki di depane panggung kene nek sing kono yo di depane adoh. Ngono berarti yang di belakang jauh sana, di depan jauh sana. Di depan jauh sana. Bosok kok di depan jauh. Lah ya aku ngono Mas Dut. Piye? Sore mau dijan kok terus sing ngono ya. Iya. Kaya disok. Ning alhamdulillah wantine ketoprak nyambut gawe utawa acarane dimulai. Babar blas mendung ilang. Bagi sinakon iku mang. Udan teko baleke terus moro. Nyeluk Bu Sugiyarti kok. Piye? Nduk gage udan wis teko terus kabeh kono onder karo atokmu gawe ning nggur payon. Ngono makane ning kono mangon onder karo atok ning nggur payon kok. Mbak Sugiyarti sing nek kono. Lho gak gondol tikus. Matane gondol tikus lho. Mati delek kono. Masa ngono ra ujar. Lho iya, carane wong Jawa. Wong awak dhewe iki nyambut gawe kan jaga regol madendut. Jaga regol. Kanggo mangayo bagya utawa ngenteni bendarane. Iki nek jenenge wong jaga. Piye? Paling ora jaga. Kurang ahline. Ahline jaga ngene iki. Kan awak dhewe iki lagi iki. Lah mumpung Damar Wulan ngono ngakon jaga ora duweni ngerti piye carane. Ya sembang wis tak elingan minangka wong tuwa. Sadurunge iki atur pambagya dhisik. Nembang. Nembang apa sing penak, Pak? Delok slendro. Nek iso nembang melati. Nembang melati. Ku kembang. Gak kembang. Nembang nyanyi. Nek kok kembang lagi melati mawar. Nek ora cocok nyanyi kalau ora kudu ana biduan. Biduane pripun ngangge biduan apa mboten, Pak? Nggih. Biduane tuwa napa enom? Sing setengah kogal ku lho, Pak. Enom. Sing enom sira, Pak? Pak iki salah lho. Kok iso salah? Jane nak enom musuhe enom lah kono tuwa kok njaluk enom. Ora apa-apa bujamu kok. Ngono. Bujamu. Enom. Tak kandhane pisan nek enom pira nek tuwa pira. Nek enom 250, Pak. Nek tuwa Tidak 5. Tuwa kok sudah 5 ya kurang dikit tawa selawe lho, Pak. Lembate kok 40-an. Aku rak dilorop iki. Ya aneh. Tak delok nang penyanyi ono. Sing Jawa ae Mas Gedut. Ya tanteni. Ayo Dik, metu njaba, Dik. Aku Mas, nek metu njaba iku ora kepenak. Kok iso metu njaba? Kowe metu njaba rene kok metu njaba ora kepenak. Kowe metu njaba. Metu njaba lek pas rendeng gak kepenak. Lah iya kok aku becek. Penyanyi rusak cangkeme. Kon metu njaba kok Mas metu njaba ora penak. Mas Glenn. Lho wis kenal ta? Wah, kanca lawas. Suwe aku sadurunge kenal Dik. Kenal iki Dik karo iki. Kenal Bu Indisel. Ora.
Zaman saiki aku kenal mbuke. Aku jek cilik kae ya. Cilik, anakku ya bareng sak ndek iki. Terus piye, Pak? Malah anakku dijak dolanan dia sedine dia iki. Iya. Anakku dijak dolanan ning serbuk malah anakku disunati. Iya, lah saiki piye ngelehku nyunati wis dadi taurung. Ora dadi kepenceng kabeh. Berarti ketemu pas kene anake mbok sunati. Bojone emang kek ora. Tuh. Jare dek, wis kenal kenteng. Yas. Wis Dut. Kenal ning ndi? Jaman kan ning pasar aku tuku lombok ronde dikepuki wong sak pasar. Oh iya kae. Lah aku anu maling lombok. Ngomamu ya. Ora ya Mas ya. Nembang yo. Nembang. Apa Mas? Nembang kok nyanyi. Nyanyi. Nembang iki cara Jawa, nyanyi cara Indonesia. Oh, ini berarti iso Jawa iso Indo. Bisa dong. Kowe berarti ndak multi talent. Lho aku multi talent. Nek Orang sehari-hari mesti. iki gak iso dek aku dek. Lah nyapa Mas? Tanganku kaboten. Alah, laki mbok Mas ora lho. Wis diem Mas iki. Aku yo kaboten nek Mas. Kaboten kok apa? Iki nggo gunung loro. Dia tak kawan. Bako ke lho njaluk lagu nek menang kok. Oh, bae Mas. Yo lagu napa, Pak? Oh, Joko Melarat. Jawa bagianku iki. Itu bagianmu. Yo Joko Melarat diputer. Mbak setia lho awet mangke, Mbak. Ora kok setia ngono ya. Tapi Iki sanging-sanginge nek ora nonton ketoprak. Mulai turu wis ora wong bae wedok. oh ngono. Turu nang jaba ya, Mbah ya. Timbang turu dhewe alok Alok nonton ketoprak melu lelean ning daleme Pak Agus. Gak ngono. Ora wong wedok ayu-ayu, wong lanang ganteng-ganteng. Nek sing bae ku ora masalah. Iki lho sebagai apa? Iki. Dadi yo yo. Oh. Wes seksi kursi ya. Heeh. Iku bagian. Kursi mana seksi? Bagian kursi iki kurang apa ora? Ya. Sendok-sendok kurang apa ora? Ngono. Ini bagian pembersih, Mas. Sono iku aku ora. Sampai ra. Sono iku sono. Yo Joko Melarat diputer. Jam. Ini didukung barengan audionya siapa Pak? Seto. Seto Kumitir. Seto. Seto. Audio. Seto audio. Dari kawasan mana? Dari kawasan Gabus Tambak Romo. Soalnya kok kedengarannya bagus menggelakkan harganya mahal ya? Mahal apa harga sound Seto biasa saja. Berapa? Sekitar 1 hari 1 malam 600.000 saja. Murah. Ora menan. Cocok tenan. Cocok. Cocok. 600.000 sedina suwengi. Sedina suwengi. Sesuk kan ngejak nek. Kok ngejak apa? Murah ngono kok 600 ngono kok. 600.000 sing digawa mek loro iki. Lah sing ngadege kok Nek sing ngadili kok kabeh iki 2.500.000. ora sida dijak Gini ya. larangan. Ora iku kok ya wis pas iso. Ayo, Joko Melarat, Jok. Jare wonge tahun ngarep buka kaji, Pak. Mas Seto. Iya. Alhamdulillah. Salah aku ini omahe aku ngerti dhewe lho, Pak. Piye? Wis tuku songkok putih. Apa Iku sih, Go? anu, iku kanggo nyiapi nek lunga Nang Mekah. kenduren. Wes aku nek lu Mekah. Songkoke dobel malah, Pak. Songkoke dobel aku ora. Sing putih dicoplok hujan putih. Iku rambut. Iku jenenge Sing jero iku buta. Iku jenenge. Rambut. Iya iya. Wong rene ora dodo yen kepengin kepenak aja waras kudu nyambut gawe. Wiwit piyen mula
dalu iki terus iki. Nggih masalah Untuk kopi gak apa-apa, Bu. Sing ngarep nyuwun iki jane kan sing duwe nek kaya ngganipun mang balegi sing kagungan kersa sunane mau caping gulung. Wis diaturno. Direokno. Saiki mau nek sing nanggap iki tentu dagelan sik sing delok-delok lah. Lah, mergo karek mbae. bisa betul bangun rondo kepling. Ojo dumateng Mbah sinten, Mbah? Mbah sinten paring asma sinten? Mbah Bos. Mbah Kasibun. Mbah Kasibun. Ndak putih Mbak Ayu Pripun, Mas? tindak putih Karang loro, Mas. tapi ngaret tindak wae boten numpak taksi dewean nopo ora wedi atimbang nganggur Piye, Mas? mas gendut urut ngandang Mosok. Leresan Mas alias kebetulan. Belanjane kata rada kabotan. cocok kuwi Yen apurun Mas enggal-enggal lendani tekan omah mangke kula opahi cocok ya spesial buat awana tekan omah Mas oke Mas Ganteng tombek wong lengan golek dolanan niki blonjo nopo wae badhe pindah ampun kelop Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran lagi rong dina masa awan-awan lunga blonjo ning pasar kae awan rondo tekak nuku ora patek penting ning semangat Mas tuku gelang apa anteng-anteng tapi lek napa Mbak Jo sumelan nadyan rondo jamin komplek duweni anak durung Mas aku pecandu mosok petikan benda anak satu aduh sesuk tak golek anak sik tak Mas boleh nopo aku ayo dong iya iya Pak Bau calon-calon siswa muda ya oh kamu udah seto auli nah enggak ngono lho Mas oh aku tindak putih tak ayu badhe tindak putih wonten karang wolu Mas Ngati ngaret tindak wae ora numpak seri. Dhewean apa ora wedi ora Mas timbang nganggur kula purun kretani. Leresan Mas alias kebetulan Lendane kata rada kabotan Kakean Yen apurun Mas enggal-enggal rewangi tekan omah mangke kula opahi
Duduk terus. Ngono kok ora Sampun dalu, Mbah. Awan-awan lunga blonjo ning pasar pati. Rawan rondo sing penting iso ngopeni. bisa ya. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Rembang. Prawan rondo sing penting jek ajek sayang. Kowe kok pinter lek. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Jepara. Prawan rondo sing penting lemune ra sepiro. Hilang aku mau. Awan-awan lunga blonjo ning pasar Kudus. Prawan rondo sing penting ora ireng mulo. Kucing apa kok mulus. Pinter. Lho ana tanggaku nggih. Bojo Bojo. prawan ireng mulus kok. Pae ya. Mek kucing ngono. Ora dirumati. Wis pokoke jeneng ini Mas Gendut. Dalah tingkat Daswati wong wis ngerti nek lakon sinambung karo Rina Pak dhewe jaga regol kewajiban sing anyar kanggo awake dhewe. Perkara capek gunung ditutupno besok nek ditanggap neh. Nek tanggapne njaluk doanya dia bisa njaluk terus. Yas, balik ning nggonanmu